Opo rek, ora tambah lawas apa tuwek tambah soro. Sono omahe ijen. Urip tambah suwe tambah anu, lawas tambah soro. Opo ya bingung kok. Wah, panas nih. Bang. Duh, apaan nih no? Mantul. Mantul. Bingung tuh. Bingung lah, Bu. Lah, Bu, Rigo kok tak was-was no kok geremeng ya mantul. Iya tuh ya opo sumpek kau tuh. Anu omahe ijen. Sumpek lah, Bu, mantul. Ya opo tuh ngene urip-urip ijen. Ate gawe mie yo Pak ngemi dhewe. Ate dadan ndok dhewe. Opo ane wangi. Sakno Rigo mantul. Mari nambure ngopi-ngopi ya. Ane pulus au. Pulus-pulus sih mantul. Dah pulus iku lho. Dah wis kadek pulus wis, ndak wis. Oh, Anu nutup lawangku. yo cepetan. Ayo. Mikir-mikir aja ben iki. Mikir apa ben iki? Opo kopi. Wis gak usah mikir pulus-pulus wis. Aman ae. Entah sampe ngono-ngono jambu ya tuh. Opo iki? Jambu. Kembel lah ya. Kembel. Ya opo ya. Panas ya mandul. Kopi. Anu kopi mutu. Situ ae aku nekokno. Kan kok. Apa emang wong limo mancung ureng ae mang. Boy manjarene gak duit pulus-pulus ngono ya. Bolas-bolas apa sih, Dim? Pena lho, lono tayo apa emang? Ya apa bingung ae. Oh, cok mau ureng ae ono oma. Oh, cok marking ae ono oma. Wong kene ya wae kanca-kanca. Paring basane ngopi ono kene. Mosok atene. Ya dul, saya dul, ojo mulai dicek bayar dia masuk ngono ya dul, masa wajak dul, kok pacik dia wajak dul. Bingung kau wis ya apa iki. Kan wis Tapi ngono lah apa, dipikir bingung iku. Ojo bingung-bingung, wis nek ngentekno kopi. Nek kopi. boleh tiap tuh. Ora Kan? Lho ono sekolah ta? Ono teng luwe ae. Iya wis. Yuk ono jambu rek. Kae grempes sih rek. Enak iki. Yuk. Tuh ngono cari pamitan mangan. Yo apa sih?
Bantul atau bolong Weh, cukup paling kemarin. Kalau ada. Loh, kok kau no rek? Nanti camu gimang. Oh, boleh. Bandar gula. Oh, no rek. Hancur nanti rek kecang mare anu mare. Camu mare. Oh no. Ini kira lengi kira. Cho apa sing Cabut lah. Ah, boleh kok lagi. Wih. hancur kan direk kecang mare anu mare. Oh, ini jamu. Mare. Kok kentang sih. Wih. Ada kamu. Oh.